kaya ngono pambeganing Sinuwun Darawati. Monggo adat sabene karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kemar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah Sinuwun, kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituti nama 3 dina. Iya wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabedina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tungganaga pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna. Setyaki tinunun kadanira irang tumandang Setyaniko garwanira king Bagong. Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Wah ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kula takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati? Mboten saestu. Minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki nalindra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan, lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati iki nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Senopati Darawati. Sapa sing nama asmaning Sinu Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ra. Aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar.
Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sri Ndrawati. Ora. Terus wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane arek kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Dhewe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Ndrawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Areng ajar Bagong. Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndrawati. Wajibe tak ajar. Lah nek kowe areng ajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu wae. Banter banget kok meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung ditutuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wis. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumangsaku anggere bolong kok mesti klebon. Iya nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Meripat gedine semono kok ora weruh. Peteng dengkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene kecekel Satpol PP. Gomnan lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki aja mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wae pancen apa-apa. Nek pancen asing dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing apa? Nangis wae arep mati kok. Gong, Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon Siwa Ndrawati. Terus kongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora.
Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garuda Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajahe lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncat, Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapuhi cangkemmu kowe karo Bendara Kawu ya, Dik. Lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulosana wong Ndarawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wek. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Itu sapa? Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Ki jane namane omongane ora kena digugu maling sampean. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan wae moncrot sirahe kok kon maju meneh. Hatene modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso wae? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Kita peres metu banyune. Wah. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iya. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning kene? Iya. Sedeng mbok? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ra iso mati. Wah. Wis kene gawe yo. Teng endi? Oh, dene. Napa metu iki? Riki ciut ning ngombo. Moh piye to? Asik lho. Moh. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Yo. Wis yo. Kowe nek tak njingi kowe arep ngopo-ngopo iso kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Bar ambles bumi wae iso, Gong. Masa. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjine awakmu. Nek aku manjine awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis wis yo. Papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong wis wis mlebu wis lho kok ora krasa ya Diana. Biasane iki krasa iki ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empun apa? Wis.
Wedan kok ora mbrenjul, ora. Sedeng ya, sedeng. Enak tenan. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Monggo. Maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen apa? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Nah, wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso, iso. Carane pripun? Carane ngampet-ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih? Ya. Ngopo kok ora sida? Ngono ora ambles aspale. Makduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Durun bumi ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran kok ndudul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek ning nduren bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemahe kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok guyang-guyu? Oh mayit to, asem kok. Kaya ana cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedul lah. Wah. Wah. Kolegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramarata Jayamarata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa, Pak? Malang kerik ning arepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah saja kowe wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. To tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Pangga tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki mergaring patimu. Tanda dari sekaran sinom barijoto. Sekaran jinggo. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ra tau iso. Tanggo gathel siramu. Opo? Tanggo gathel siramu. Tanggo gatheng. Mu gatheng tak kira nek gathel lho.
Wong edan pecah. Ayo ngecak apa tak turuti. Satria diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karaku kowe. Kalah kowe karaku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawiran aku digdaya kliwat ukur nang kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Kene wedi. Lah sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh, Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo, muni wis arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot yang. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Acebloke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kukur kane-kane. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengkulmu mlocot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Majes Tyagi Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Ha. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken mungsuhe dudu sapa-sapa? Aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng ae muni ya. Wani ngono, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabek karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati iki tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ah, wis kono kundur.
menawi dipundukani Sri Ndrawati malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampean kundul rasa melu-melu. Pun sewu lho ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndrawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengundak kena dosane perkara iki ndak suwun majelis daki kundur wae ning garwa ruci. Ngoten nggih. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dening majelis. Sampeyan niku pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sakkaing masalah. Wis saiki kowe baliya. Kula bali dunek-unekke bapak, sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak para welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso welempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Omong kok senani celebang-celebung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Celebang-celebung kok ceblang-ceblung. Mulane omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyuwun ngapura, wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa, Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok.